awake dhewe sowan ana ing laladan macanan ora mung bengi iki ning disambung sesuk uga awake dhewe sak rombongan uga gelar ana ing macanan meneh ngono rong dina sesuk sesuk lakone apik no ngono Banjaran Narayana ngono Banjaran Narayana Narayana nganti Kangsa adu jago nganti tekan Narayana dadi ratu Prabu Kresna lakone apik-apik iya disambung sesuke meneh no ngono bareng dina tekan macanan terus tanggal 15 iya awake dhewe ana ing laladan Mbulu Putren Mbulu Putren iya lakone apik Banjaran Gatotkaca iya Banjaran Gatotkaca tanggal 15 ning Mbulu Putren ning Mbulu Putren bintang tamune nek ora kleru Mbak Manohara iya tanggal 15 nek pengen nonton 16 nek jek kurang nontono ning di Cepu Blora iya nonton wayang kok minggat jane mbok menawa iya mak iya wis pokoke awake dhewe berkesenian sagadu ing nalar sakadaring lampah njaga kesehatan iya merga jarine para senior-senior para pepunden-pepundenku kae wujute dalang kuwi sinau babakan ilmu-ilmu utawa kawruh-kawruh babakan pedalangan meliputi akeh nok sing disinaoni babakan suluk, karawitan, sabetan, cak-cakan, sanggit, antawacana, catur dan lain sebagainya. Iya. Nek wis kabeh kuwi menguasai, iya. Kari piye carane karep ben ketampa ning masyarakat. Lah iki sing angel no. Oh iya, Nek wis ketampa ning masyarakat, kari piye carane ngreksa utawa ngopeni nyang awake ragane. Ditari awake iki kuat ora? Oh iya, ngono ya, Mak. Mula kudu dijaga kesehatane. Pancen bener kaya mangkono. Iki mau uga ana titipan no. Titipan piye? Iki piweling kanggo temanten kekarone. Oh, temanten kekarone. Aku mau dititipi weling, dititipi nawala ya kuwi babakan pituture wong omah-omah saka pepundenku sing ora kena ndak sebutake. Iya. Minangka pitutur kanggo awakku dhewe lan kanggo temanten kekarone. Oh ngono. Aku minangka dadi dalang dikon medar utawa dikon menyampaikan. Oh ngono. Awake dhewe mung dadi lidah perantara. Oh iya. Contone piye, Mak? Iki ana ngene ya, Nok. Ana pantangane wong omah-omah. Oh, pantangane wong omah-omah, pantangane wong sing wis membangun bahtera rumah tangga. Ya kuwi ana 10. Ana 10 ya kuwi pepacuh tumrape wong omah-omah. Iya, piye, Mak? Angka sepisan ya kuwi aja kulina nyepelekake siji lan sijine. Iya. Tegese tumrape wong jejodohan kudu kajen kinajenan, kudu ngregani kabecikan sing ditindakake dening pasangane. Aja mung nyawang alane wae ning katana becike wae ya, Nduk. Oh ngono. Dene kang angka 2 ya kuwi aja gedhekke sujana sing tanpa panaliti. Iya. Tegese aja gampang dakwa sing tanpa bukti. Ning yen pancen ana buktine ya dirembuk kanthi sareh lan wicaksana. Iya. Paribasan kedung jero kena dijajaki, jroning ati sapa sing ngira. Oh ngono ya, Mak. Iya. Pepacuh angka 3. Ya kuwi aja gampang nyalahke. Iya. Tegese aja golek salahe ning golek ana benere. Ora ana manungsa sing sampurna uripe, mula kudu duwe rasa rumangsa lan ngrumangsani. Ngono. Sabanjure angka 4 ya kuwi aja sungkan lan aja pekewuh. Wong jejodohan mono rong jiwa. Raga 2 jiwa 1. Raga 2 jiwa 1. Mula rasane kudu manunggal, aja duwe rasa ewuh pekewuh. Yen ana masalah kudu dirembuk terang-terangan, aja ngendhem rasa mundhak salah kedaden.
Iya, sabanjure angka 5 kudu sing apa anane, tegese lahir batin kudu padha. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Iya, sabanjure angka 6 ya kuwi aja gampang muring. Tegese samubarang kudu sareh, aja gampang nesu. Ana rembug dirembug, ana perkara kudu dirampungi kanthi sabar. Nggih, angka 7 aja lelamisan. Kabeh isine ati kudu dilairake kanthi tulus, aja nganti malah nuwuhke masalah anyar ya, Nok. Iya, sabanjure angka 8 kudu ngudi kadiwasane jiwa. Iya. Wong omah-omah kuwi pendak dina kudu ngudi supaya mundhak diwasa pikire. Angen-angene gunemane tingkah lakune kudu saya diwasa. Aja malah mundhak dina mundhak mbucahi ya, Ngger. Nggih, Angka 9 ya kuwi aja nyepelekake perkara. Masalah gedhe utawa cilik kabeh kudu entuk kawigaten. Aja nyepelekke perkara cilik sebab yen ora enggal dirampungi masalah mau malah dadi gedhe. Nggih, sabanjure angka 10 sing pungkasan ya kuwi aja ana campur tangan saka wong liya. Wong omah-omah kuwi kaya sawijine negara. Abot enteng kudu disangga warga negara kono dhewe. Bangsa manca ora kena nyampuri urusane negara kuwi mau. Semono uga wong jejodohan. Iya. Senajan ngalami reruwet sing kaya ngapa kudu dirampungke dening keluarga kono dhewe. Wong liya ora wenang melu-melu utawa nyampuri sebab mangkono mau ora malah ngrampungke masalah lan sok malah nambahi ruwet, Nduk. Iya, kuwi mau dawuh saka priyayi kang ndak tampa, kinen ngaturke marang pinanganten kekarone. Ngono, Iya, Mak, iya, Mula sadurunge ngaturke tetembangan kang maneka warna, awake dhewe ngaturke sing alus-alusan dhisik, konjuk marang pinanganten kekarone. Iya, Tembang kang minangka pangudang-udang kanggo temanten kekarone. Ngono. Arep ngaturke apa, Mak? Minangka dadi salam pambuka utawa salam mukadimah ana ing season limbukan. Aku nyuwun nuwun inggih menika tetembangan Setya Tuhu, langgam Setya Tuhu. Dipun bawani Sida Asih. Ngono. Katur pinanganten kekalih. Ngono. Setya Tuhu. Mugi-mugi pinanganten tansah setya ing janji kang sarta tuhu. Atut runtut reruntungan pindhane mimilan mintuna bawane Sida Asih. Sida kelakon asih tresna. Iya. Monggo dipun bawani riyin Mas Heru Sida Asih. Nggih. Monggo. Pamintaku Nimas Sida Asih atot rutot tansah raruntungan ing sarina sawa ngene sarinane sawengine tansah atut runtut reruntungan. Nadyan adoh kaya ngapa ning atine tetep manunggal sawiji no. Ngono. Monggo dipun ajengaken Mas. Datan kinggang sarambot lamun adoh
caketing ati lamun adoh caketing ati ngono jauh di mata dekat di hati ngono kae tembunge iya ajeng yen cedhak tansah mulat sida asih terus pindha mimi lan mintuna hayo barang nimas anatapi wajib terakhir sida asih tembang menika nggih kula kintunaken dumateng pinanganten kekalih iya Mak nuwun inggih menika Kang Mas kula Mas Jukumara Kang sarta Mbak Nur Rinda Yulianawati semoga bahagia selalu tembange dibajutke setya tuhuna ngono kula nyuwun ingkang nyekar nuwun inggih menika Mbak Yu kula Mbak Deni Denko minangka salam pambuka oh iya langgam setya tuhu ya alon-alon waton kelakon gremet-gremet waton slamet sareh-sareh watone pikoleh iya mangga Mbak Denko buka celuk aku kang setya satuhu awake dhewe pentas bersih desa nyadran macanan tanggale 18 Juli no 18 Juli dadi sesuk
kuwi wong kagungan kersa, heeh. Nek 18 Juli sok bersih desa utawa nyadranan. Heeh. Iya. Lakone apa? Rong njaluk no. Iya, rong njaluk. Wis ageni yae. Iya. Ya, lanjut. Kalih rambahan Mas Arya. Yuk. Mukyanto berkahe witi andika tansah Langgam setya tuhu minangka salam pambuka wonten ing season limbukan ugi katur sedaya sutresna budaya pecinta wayang kulit ingkang memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Mugi saged karenan ing penggalih dados kanca lek-lekan. Ya, monggo bersama Mbak Denko. Yo. Masuk. Bengi iki ning Macanan, sesuk ning Macanan, Juli ning Macanan neh. Bah, aku po golek perawan Macanan ya. Ha ya, enek ora ya? Kathah. Wong Macanan wedi karo macan ora ya? Ya, lanjut, Mbak. Ditelaske Mbak Denko. Mukyanto berkahe widi andika tansah lipat
Nuwun Mbak Deni Denko ingkang sampun ngaturaken langgamipun setya tuhu. Iya, muga-muga nek Astabrata pintas ning acara mantenan kene iki anggota-anggota Astabrata kecipratan berkahe bendang uga nyusul dadi manten no. Oh iya. Amin. Akeh sing Joko kok nok pengrawite. Iya, sinden-sinden ya akeh sing perawan. Oh ngono. Sinden-sinden Astabrata. Iki upamane sing saka kene dhewe jejerku ki asmane Dik Betrisia. Wah ya, iki ya wis suwe ijen no. Iki nek ijen iki kanca-kanca bingung no. Wah, ngono nek Dik Betrisia ijen, wah bingung no. Ki ya jek perawan, konone neh ki, wah iki wis putra sing konone. Mbak Dwi Kumala. Kumala kok Kumala. Bu, iya, wis putra siji, mijil cewek, sing konone neh Mbak Penny, iki ya insyaallah perawan, insyaallah. Kok nganggo insyaallah, aku ya urung pati tepung kok no. Iya, Lah nek sing sampinge Mbak Penny, wah nek kuwi malah perawan ting-ting no. Ngono, perawan, perawan maksudnya 30 tahun kepungkur. Iya, terus sing kono sampinge neh Mbak Sri Wahyuni Pesek. Wo ngono, Mbak Sri Wahyuni Pesek iki yo arepe nyusul ya enak. Iya, arepe nyusul dadi manten. Ngono, dirampungne sekolahe dhisik engko lagi palakrama. Iya, terus nek Mbak Denko, wah ini ki wis cetat-cetet iki pisan. Iya, Lah nek sampinge kono dhewe iki. Lah iki perawan poduk iki. Njajal, Njajal kon ngadeg nok, kon ngadeg, Ki ketoke sesepuh ki ben tutur-tutur karo manten. Oh ngono, Ben tutur-tutur karo manten. Diwalik slendro. Kon ngadeg, Serampat. Yuk ngadeg ben dituturi karo ki. PNS pini sepuh no. Iya, Yo, Mas, mangsaku sinden semene kok sing paling ayu iki. Wilujeng dalu selamat malam, Ses. Injir jeng dalu. Iya, lho, penggemarmu akeh banget iki lho. Kuwi penonton bayaranmu apa asli penggemar kowe? Niki to. Angger wis bar dikeki ya ngono kuwi. Iya. Dikeki telek piye lho. Mboten kaya sa. Engko wae saloke ya. Piye ayu wae. He lah wong kono mang ngene kok aku lagi mlaku. He sing nguri dhewe iki wasu. Ayu.
Ayu kok asu. Ayu. Niki manggil kula Mbak Bu Nyonya napa Nyah-nyoh? Ya sak geleme. Mbak mawon nggih, Mbak nggih. Nyah-nyohe pawean. Paling ya nek aja isin lah rasa isin. Malah mbiyen ketok apa saiki ketok apa. Iya. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Ya Yu. wilujeng dalu selamat malam. Alhamdulillah kabarnya sehat. Sehat. Semangat nggih. Nggih semangat. 2 malam ketemu saya. Kemarin Nggih. ketemu di Ngawi, Nggih teng Gandri nggih. Gandri, sekarang ketemu di Macanan. Nggih. Tidak mengurangi semangat kan? Mboten. Oh iya. Semangatku ki yo nggur sampeyan lho. Ngaten nggih. Heeh. Ala iki nak ra takeki nopo semangat-semangat kuwi. Tapi tak kayak Dik mang, ayo semangat Dik aku. Dik, Dik ini aku ya. Dek ingi. Lah iya Dik ini barang loh Mas. Derek tepang gladiwano, ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak kaplok. Sayang. Ya, tak sayang. Namanya siapa Mbak Yu? Kula. Mungkin no. Duh. Maijan dengkulmu kembet kuwi. Kok iso dengkulmu kembet iki lho. Lah mlayu nang ndi nak ra kembet kuwi. Iya. Namanya siapa? Kula. Mm-mm. Nami kula Tumpuk. Tumpuk alias kok Paijan to kok iso. Aja aku duwe pacar nang kene Mas mbiyen. Sampeyan Mbak Tumpuke duwe pacar ning kene. Jane omahe kono lho ndiwi ngisor kono lho. Omahe ndi? Macanan ndi omahe? Parno piye Parno dudu Parno. Daleme ndi daleme? Parno kono kuwi mang tak titipi sepeda emang. Lho, sampe aku ngene. Lho, Mas aku ngono puangkling Mas aku. Loh, wis nate kenal karo Pak Parno? Halah mbiyen karo aku ngene lho Mas. Ngene iki piye? Tau duwe hubungan? Piye? Mamange satru terus wawuh ngono lho Mas. Oh, tak kira duwe hubungan. Hubungan apa? Lah gak jarene duwe hubungan karo wong macanane omahe ndi? Omahe ngisor kono lho. Saiki rabi nang kene, aku mung yo petuk neh akeh Mas cewekku. Cewek apa cowok? Lha iya cowokku. Cowokmu. Anu jenenge Mas Lamidi. Mas apa? Lamidi. Omahe macanan. Nang aku ngisor iki lho. Pundi ta Lamidi jenenge ndi? Walah Didi. Wong wedoke akeh pitik roh lanang wedoke ya Di. Dadak dipek leklah to malih. Heeh. Walah ya kuat-kuatno lah aku. Mbiyen arep tak rabi gak sida. Apa nakal? Lamidi apa nuwakal? Gak, Mas. Tapi nek karo kowe ngono ki anu ya, apa ki ketok Sayang, Mas. oh sayang. Lamidi ki suwayang karo kowe suwayang. Jaman semono bakar telona aku dikek empole tok dadak. Empole piye? Ya Empole. sing bongkote tok kae, Mas. Pucuke dipek lah kuwi ta malih. Ya duwe bojo loro kudu adil lah. Bojo loro apa sitok bangkaan kemeng kok dadak loro. Iya. Niki acarane pernikahan Mbak Tumpu. Niki nggih. Nggih no. Jenengan nggih ular-ular kuwatah lho Mas. Mboten kula titipane saking Pebunden. Kula hanya menyampaikan aku arep nuturi apa wong ya aku urung omah-omah. Oh, piyayi macanan wong macanan iki pun ngerti sedaya. Dalang Akbar niku dalang Tesih Joko durung kambon wong wedok. Iya urung, ndek ngenane diamboni lho Mas. Dijaluki foto. Lah iya, ngene nek kowe ambune ngono kok urung mampu. Maksudnya dijaluk foto maksudnya Kan anu badhe pentas ngenten iki ndamel parfum to. Terus wong itu, ambune ngono urung mampu wong wedok. Maksudnya maksudnya durung kambon wong wedok belum pernah menjalin hubungan. Iya. Pernikah nak hubungan mbuh aku dhewe juga ngerti. Nak nikah ya urung nak hubungan aku dhewe gak genah. Wong ya bengi iki peteng. Nak lampune mati. Oh iya. Nak urip yo piye kadang pernos kaya ngene iki. Nyuwun sewu sakmene mbiyen. Weh kok kita mencurigakan status perjagaku to, Mbak? Ora, Mas. Yo kabeh iki. Loh, KTP ku ki keterangane belum nikah. Ya sing ya. KTP. KTP ku belum nikah. Nikah lo ya. Nikah ya nak kawin, Bu. Hei, Ini kayak padha ya karo kawin ya. padha. Kayak ngene.
Wis sing jepenge mesti nguwres wi. Kan ditakok ngene to, Mas. Mas, kamu sudah kawin belum? Ngono kan kawin to? Heeh. Ngono kok nguwres tak anteme dhewe kok. Kawin itu maksudnya nikah sama. Nikah sama. Ngono lho. Heeh. Nah, burung Mas. Warna ndi, Mang? Ya. Jan rumangsa kae. Niki pernikahannya Mas Jukumara dan Mbak Nur Rinda Yulianawati. Niki mantan wedok, nama panggilannya siapa, Pak Bu? Oh, Rinda. Mbak Rinda kali Mas Jukumara. Anu Mas, yo jenengan mang kan 10, nah aku nggur 5, Mas. Aku menyampaikan dari orang 10 pepacuh. Aku lho nggur 5. 5 itu apa? Dajal tuh. Mau 5. Mau 5 itu apa? Mlumah, murep, mlebu, metu, modot sik. Kowe aja ngawur lho. Iki disiarkan langsung live streaming. Lho iki nek konotasimu pornografi mengarah ke seksual lho. Iki ora porno, Mas. Iki pitutur. Lah aku mengkan cetha to, hubungan kudu iso jaga perasaan. Lah kok iki mlumah. Iki yo kena dingke pedoman, Dul. Ndul. Dalah kok, Dul. Den. Heeh. Melumah, murep, melebu, metu, modot. Ngono, Mas. M pertama. Melumah. Apakah arti dari melumah? Ayo, kupingku krungu gak budek namu. Banter. Sone apik kok. Melumah tegese teman-teman sekalian. Heeh. Niku kudu terbuka. Oh, melumah artinya terbuka. Transparan. Yo lambene kaya silit pitik transparan. Rungokno no. Hei. Transparan. Oh, apa adanya. Tidak boleh berbohong sama pasangan. Nak ijo yo nak ora yo ora. Nak panjene wi bener yo dibenerne, nak panjene salah yo disalahne. Melumah nggih. Melumah. Nek Lamidi wis melumah burung, Meng. Sing lumah yo lah. Hei. Anu matur suwun yo lah aku mung digekne kopi iki dadakno. Anu marumu. Yulah ngene. Rene lho apa ora apa-apa we dadi biyen dadi maruku ora apa-apa tak gekne kopi ya. Nggih aku ngono. Padahal Lamidi gaya no. Lamidine ngene. Aku ngono. Jan. M pertama melumah. M kedua murep. Apakah arti dari murep? Kudu wong lanang iso ngayomi wong wadon. Oh, murep. Nafkah lahir, nafkah batin. Arijalu qawwamuna 'alan nisa. Sik to ki sinden nek omongane kaya moden to. Ya moden ya ben. Kok iso dalil barang ngono lho. Wong lanang ki kudu nguasani wong wadon siji. Heeh. Ngrekso, Mas. Ngrekso. Dadi tembung ngayomi iki relatif. Oh, relatif. Dadi ngayomi ya. Terus nek perkara sing sekirane wadi aja dibuka. Oh. Baik wadine manten lanang, wadine manten wadon kuwi aja dibuka nang gone wong liya. Oh, dadi Lamidi karo lah gak oleh buka-bukaan. Oleh apa kuwi kurang gedhi, kurang cilik, kurang ompong itu gak usah diomong-omong. Kuwi apa kurang gedhi, kurang cilik? Nalare. Oh, nalare. Yo ngures ki sik Joko tapi ngeres. Jere sik Joko ngures nang adu bilah. Melumah murep. M ketiga apa tadi? Mlebu. Maksudnya mlebu? Mlebu masalah ekonomi. Oh, mlebu ekonomine. Kayane sak piro? Rungokno to no. Iya. Upamane kunir ki rega piro upamane wi. Ngono ya. Upamane lir pamane. Lir pamane yo. Lilir akeh. Anyar iki. Lir pamane. Asung lilir akeh tumane. Oh. Mlebu ekonomi. Kayane sak pira? Dipontok-pontok endi sing mlebu tabungan, endi sing dikayani nggo wong wedok. Kuwi mergo metune. Metune mlebune sak pira, metune sak pira, wingko sing ro ya nggur manten loro kuwi. Aku gak oleh roh aku. Aja roh. Bahaya dolan to, nek guyung ngakaki anake turu koyo ngono kuwi lho jan tenan. Mlebu ekonomine, jadi mlebune sak pira, metune sak pira kudu iso naksir. Kudu iso ngira-ngirono lho. Nafsir. Dadi cara nafsir apa? Aku nafsir kae ngono.
Bunang babuk. Janakone kae ta? Janakone. Naksir. Jadi pamane kayane 100, iki dingi blonjo sampe 120. Kudune ya nggur 50. Omong ana bojomu no. Pamane kayane iki 70, ya metune ya kudune iki nggur 40. Iya. Kuwi sing 20 nggih sangu anake karo dicelengi. Piye-piye? He? Kenakalan. Terus M terakhir. M terakhir modot. Modot iku kudu siji. Heeh. Masalah ekonomi kudu iso cara wong tanine mbiyen Mas. Kudu iso kena nggih cokot-cokot alot, iso ngolor-ngolor. Aja sampe dicuresne. Ngoten nggih? Nggih. Terus masalah etika utawa nalar kuwi kudu iso modot. Maksude iki kudu iso ngrembaka aku sik Joko sik prawan ke ngene iki wis rumah tangga kudune ngene iki. Oh, ngono. Heeh. Lek sampean ngene iki perawan wis omah-omah. Aku to? Heeh. Nek No rasa omong no. Aku kunciku nang kono kuwi. Iya, modot pemikirannya berwawasan luas. Wawasan luas. Iya. Ngono lho. Aja nggur istilah iki egone dhewe ora masuk. Ora kena Gus. Ngono kuwi lho maksude. Iya, Ya ketoke iki purno, tapi asline ya purno tenan kuwi. Kok malah purno tenan. Ora Mas enek artine. Ngene, aku arep tanya karo sampeyan. Pripun? Aku mengarep munggahi enek sing ngomongi penonton nih. Pripun? Kuwi mboten sinden lho, Mas niku mudin. Sing ngomongi sapa? Yo eno ketoke. Eno apa Lamidi? Aku ki gur pengen teko, aku kan Jek Joko to. Kok manten-manten ngene kok dikeki kembar mayang, dikeki janur ngono apa ya artine to? Wakeh Mas artine no piye? Masa to? Aku diwejeng karo Lamidi wi bahaya. Lagi janur Mas ya. Janur. Heeh. Jane cahya nuri mencorong. Jadi cahyane mencorong mulane sambung tuwuh kene karo kene iki digathukne antarane besan kene karo besan kono kon padha ajer padha napa niku cemlorong cahyane. Gak oleh prengut-prengutan kaya ngidik telek gak oleh. Oh iya. Janur iki artine cahaya sing mencorong. Antarane kene karo kono ya sak mantene iki kon sing duweni ati cerah, wajah cerah. Amin. Terus bar janur iki apa neh? Enek apa neh yu? Enek apa neh? Nang kono wi. Heeh. Cengkir. Oh cengkir. Cengkir niku napa artine yu? Manten wedok dititeni nek wis kenceng kudu dipikir. Ngene iki kaya purno neh to. Aku Jek Joko rung genah wong wedok lho. Kok iso mbok kenceng-kencengne sing wedok kudu mikir ya apa wi? Wong urung genah kok jiri purno lho kaya. Jan ora ngadur kowe iki. Jere urung genah kok jarene purno. Lah maksudnya upamane madhep rene to. Cengkir to. Nek kenceng kudu mikir. Kenceng kok ngene lho. Nah meragan wis jan saru tenan. Nek wis kenceng ngono. Sarune nemen wi. Aja ngono. Oh gak lah ya. Nek wis kenceng ngono lho. Oh. Ya. Piye Mas sing dipikir apane? Cengkir kuwi kudu ngencengke pikir. Dewi lho cengkire nang kene lho. Oh iya. Eta ki. Cengkir. Mantu bubak to niki. Walah ya to kok 1 2 3 4 jare Lamidi ngene. Angger 4 ngono kuwi mesti mantu bubak apa ngono. Aku mung iya dia. Oh cengkir niku kudu ngencengke pamikir. Ngencengke pikir nuwun nang ngersane Gusti muga-muga manten iki dadi manten sing sakinah mawaddah warahmah. Dadi jejodohan rumah tangga sing barokah. Amin Allahumma amin. Ngono Mas. Satu lagi upama janur terus mengcengkir upama kembar mayang apa artine? Kembar mayang ke isine akeh Mas. Oh ngono ya. Enek manuke. Maksudnya manuk ya apa maksudnya manuk? Manuk to? Heeh. Mantene kudu duwe manuk. Hei. Maksudmu piye kok manuk? Alah nek ora duwe manuk ngajak begatan Mas. Maksudnya piye kok duwe manuke piye? Maksude iki sing dikiasne, sing dicontone nang kembar mayang ke manuke manuk merpati. Manuk doro.
Doro. Manuk doro ki nak sing wedok angker sing lanang golek pakan. Sampeyan titeni. Oh. Dilolohne sing wedok. Wong kene ya ngono nak sing wedok angker sing lanang ya golek pakan, Bang. Golek neh. Udelmu kembet wi. Niku namung kira to firasat Mas, ken nyonto. Ken nyonto ngoten niku dadi sing manuke kena nggih conto, ngoten lho nggih. Iku sing jenenge sehati. Oh, sehati. Sehati. Iya. Sehati. Iya. Oh, iso bulan baleni ya. Dadi nek sing lanang ngayani, sing wedok kuwi antarane loro-loro niki saling pengertian. Mas. saling pengertian. Oh. Wis genah nak mbiyen ki wong enak wong loro. Sing wedok ki topo, napakke anake, sing lanang golek panganan dilolohke. Ngoten to nggih? Kurang percaya sampean delok manuk doro ke lho. Sampeyan ya diloloi ngono. Aku mbiyen ya diloloi. Sing loloi sapa? Alu. Sing loloi Lamidi. Lamidi ya. Jajal Mbak Tumpuk, yo Tumpuk. Sampeyan ngene iki nuturi penonton, nuturi aku ngene iki aku melok belajar. Saiki nuturi pesinden-pesinden yang masih perawan. Lah dalah. Kok lah dalah? Mas. Pripun? Saiki kalah karo Google, Mas. Oh, Google. Kadang ki wong jenenge siji, jodoh, loro pati, rezeki niku manungsa gak sing ngerti. Ngoten to nggih? Nggih. Kadang halo Mas, fotone ngene. Heeh. Kayak foto 20 tahun sing kebongkor. Ya akeh ngono kuwi. Ngono iki nek. Heeh. Semua ayanan saya di sini nek didelok lah kok bae wong wis tuwek. Ngono iki enek Mas. Oh, enak ya? Kadang nggih nyuwun sewu nggih. Kadang niku jodoh niku ora mergo sawu ngoten mboten, kadang niku saka chat-chatan ngene nang Chat ya. Chatting. Chattingan kadang iso dadi jodoh. Nggih kleru sandalnya ya iso dadi jodoh. Oh, nek jare wong sepuh ngono. Kijolan sandal iso dadi jodoh. Iso dadi jodoh. Heeh. Mang sandalmu kijolan ora? Aku to. Enggak Mas, tak cangking terus. Engko nek didelikne Lamidi. Iya. Jajal ya karo tak ngadekne sinden jajal tuturono upamane. Oh, ngoten. Lah iya no. Iki uga menyelam sambil minum air, ngaturi geguyonan karo nembang-nembang. Iki saka manten nyuwun lestari ninggal katresnan sesideman sarung jagung. Mbak Penny dhisik, Mbak Penny. Niki sing kula arane wau insyaallah perawan niku lho. Niki. Iya no. Ya jumeneng sepatana cah coba kaya ngapa ben ngancani yu tumpuk. Yuk sepate kaya ngapa? Ya. kenalan sik yu tumpuk. Saking dalu. Wis kedalon apa, Gung? Sampun. Berarti wis ra kena dipangan nak kedalon. Ayo kenalan sik. Dia tadi didangu siapa namanya? Didangu Man Robuka sapa Didalu namanya siapa kok Man Robuka lho? Namanya siapa? Nggih, kula namanya nggih. Jasi. Salah, suarane nah apik. Salah. Nggih, kula Penny Pramesti. Nggih, pitelem sangke? Saking Saradan, Madiun. Ben nak joki no bekendel ra ngeblek. Wes. Oh, bis mandeke disalib ya. Lah mandek iki. Lah iya. Lah mandek kok. Lah iya. Iki yo sing perawan lho, Mbak Yu. Jenengan perawan nggih. Nggih tasih, alhamdulillah. Tek ono kriteria laki-laki yang sesuai sing kepingin ini ya. Besok nek dadi bojo ki sing piye? Nggih, kula mbot cara ngene iki jajali. Heeh. Sing ndi Pak De? Sik tonono. Upama penabuh. Penabuh iki sapa? Sing pomo nabuh. Sing Aja gender iki ngruwemet nek bengi. Apa sapa? Sing aja sing ngegong ya tabuh gedhi kae. anu, sing nyelentem.
Selentem. Nggih. Oh, sing nyelentem niki asli macanan. Nggih. Asli anak macanan. Berdiri. Haji. Shoot disut kameranya anak macanan. Gini tok. Ayo. Gini. Wah. Kono sing kono urung. Sing guri, kurang guri. Kono guri urung. Kono guri. Wis tak tambahi. Ji. Kayak mau nyalek. Ora usah kuwatir tak tambahi. Tambahi napa? Omongan ra genah. Niki asli macanan iki. Asli macanan. Biyen ya sak riting masyarakat, Mas. Oh, saleting, seangkatan. Seangkatan ngene Pali kono lho mbiyen. Oh belajar dalang. Koyoke ngono, Mas. Weh, niki nggih saged dalang lho, Mbak Penny. Niki Sinden, moden, dalang kabeh dipek. Maling rapopo, maling gre bojoku. maling dhewe. lamidi. Aja mbok anggap ya. Aja anggap. Senane putune. Halo, Kak. Aku meng nang kono suwi tenan kok. Iki berarti Mbah Hutimu, Nduk. Iki Mbah Huti. Mbah Huti nak ngene iki, nak kok nak wis metu ya Mbah Anang, Mbah Akung ya. Anu, Mbak Penny, Dalem. minangkani permintaan dari manten niki Nggih. ninggal kates nantian nggih. Nggih. Sing bawa ben yu tumpuk. Oke. Sembarang. Apa bawane wi? Mas manut sembarang pokoknya pelok ngono ae. Slendro biasa. Pelak pengasih. Wis manut arep mbok bawane apa? Pangkur ya kena, wingi bar ning pangkur. Kok diwarai lho ya? Iya. Kula nderek belajar. Moh, aku ora nyawa-apa. Derek belajar ya, njajal penonton kene penasaran karo suaramu, Mbak Yu. Penasaran karo aswaramu. Iya. Aswarane ya nggonmu, aswaramu ya koyo asulingan iso. Njajal kaya ngopo? Mingkar mingkuring kara. Nak semarangan to wingo. Semarangan aku rasa ngelek. Lah mosok ngenggokno cengkoke jenengan dhewe kok nesu-nesu. Sing biasa. Lugu. Baleni. Aku wong edoke nak nyuwara ndodok. Aku diwangi yo. Padha wedoke. Mbah Uti diwangi ya. Ya. Mingkar ya. Mingkar mingkur ing ungkara. Dian, apik tenan suaramu, luar biasa. Gumun aku karo suaramu. Loh, nyapa kok malah senam lho? Luar biasa, aku terkagum-kagum dengan suaramu. Nyapa kok kayak tetek melek no? Saking kagete, Mas. Oh, kaget. Saking senenge kayak akarana. Ya. Tanggo ya. Iya. Akarana. Karanan Mardi. Mardi lunga, Mas. Mardi. Aku kelingan Mardi aku. Sing eno, sing lamidi, sing mardi, wah apal. Siwi. Sinawong res mining kidung. Tepuk tangan. Sinuba Sinukarta. Anu ta, sampeyan ketoke karo sing guwender kok ketok klop ngono ta. Alah jan ora ajurku, Mas. Aku ngenekne lamidi gak iso ya terus iki kok iso. Oh, sampeyan karo Mbah Banti niki? Jan ora ajur, Mas ki, patutan loro. Stok kene ndase. Ya anu golekno ndas pitik sing cilik. Terus Mrih Kartata
pakartine ngilmu luhur Iya. kang tumrating tanah Jawa Terakhir agama ageming haji ya Aji. Aji. iya haji ya nang kono kok Agama mergo wong macanan disebutne ya Aji. hajine Pak Nowi ya Ya. ana kono guru Ya diaturke ya, ninggal katresnan ya. Mangga Mbak Nang, Penny. Heeh. aku pengen roh suaramu sing kaya asulinganmu gaul Ya, ting-ting mbah Uti ya engko nak wis mudhun dadi Sida apa ora? ndang to Ya. Nangis sajroning atiku. Niki ugi wonten permintaan saking keluarga PSHT dari fans saking Yogyakarta minta lintang asmara nggih mangke dipun aturaken ya. Yuk lanjut sih. ya Heeh. Aja lali awalenku. Oke, tarik yuk. Asta Brata.
Yuk. Aja lali kawale oka mana janji aku kang sadar satu Aku seneng suwe cah nom-nom ini ku rasane seneng aku. Jan, Pengen ngelem kok nyek tak tonyo. ora ketarane saka weras seneng aku. suwuk ngenes nggih sami Makasih nggih Mbak Penny. Nggih, Mbak Penny, nggih. Makasih nggih. Wis, Jan. Iki Mbak Penny ngene iki sok nek mbok sawang tekan pasuryane Mbak Penny ngene iki karakter cewek yang gimana? Yo tumbuk. Ngeten iki. Heeh no. Niki manutan nek. Eh. Tapi golek, Mas. Oh. Momo manutane maksud dikayani pira-pira manut? Manut. Mboten ngoten. Lho. Pripun? Maksudnya diapa-apakno manut kula. Tenan apa pira? Tenan po yo kok yo. Maksudnya dijak tanggapan. Mas, Iya. pengarawit kadang senguwengek, Mas. Kapak-kapakno manut neng lho. Ayo Cik Joko kabeh kok. Iya, Ram itu. Ya dilanjut ya. Nggih. Bubar ninggal kata saya dibalik selendro. Niki wonten sing nyuwun sesideman. Ya, Deman sesideman. yo si deman nang lagu ae, Pak ya. Apa to artine sesideman niku napa to? Lah iya sesideman. Lah yo artine napa? Lah iya sesideman yo sesideman singitan, Mas. Oh singitan ya. Delik. Bar nuturi Mbak Penny tak golekne sinden liyane kok dituturi neh. Mbak Sri Pesek, jumeneng Mbak Sri Pesek. Sepote sing slendro co, monggo. Yo. Yuk. Ki metune sapa ki? Dong. Dong. Oke. Kenalan disapa. Nggih, sugeng dalu. Mbak, tasik panggah pesek ta? Sehat. Sehat, Mbak. Mbah to? Lah pun sepuh. Iya, heeh. Menika enten pamudhut napa, Mas? Sesideman. Anu sing bawa ben Mas Victor. Oh, nggih. Mas Victor. Ya Mas munggah Victor. rene. Munggah rene, Mas. Mas Victor. Mas Victor monggo. Iki ya janur ajure yu tumpuk. Wakeh man, aku ya anggar pethuk wong mesti janure wajur kabeh Mas Hasan. Ya naik sini. Ngerti ya. Ganteng to. Jan gantol, ganteng kalau. Ganteng kok guantol. Jan ganteng kalau Mas Victor ki. Aja nyepelekne mbak mau ngene iki ning mempunyai suara emas. Nggih to. Ndruk. Ndruk rekmane dawa suarane ya dawa. Alon-alon aja mbok sia-sia to. Iya. Aja mbok sia-sia. Ora, ya. Sayangku ki yo Sayang. sayangku. Besok Sayu. besok duwe anak pira karo sampean ya? Paling ora anak 10. Kuwi dobol ora anak. Wong jaluk anak piro? Wah, anak kok 10 lho. Ya mau kenapa banyak anak banyak rezeki ya. Betul. Ora mesti, Mas. Lah apa? Engko kadang keleleran kabeh ya enek kok iso. Keluwen malah. Ayo dibawani Mas Bawani Victor. ya, Mas. Bawa nih. Eno. Oke. Aku gandrung sapa iki? Lho yuk Mbak Pesek no. Ya, Ayo Mbak didom. Karo. Heeh. Aku- Bojo tuwa karo bojo nom. Aku mbane ae aku. Oh Mbak. Ya to, aku mbiyen dadi njung tumpuk dadi mban tumpuk ngono. Iya, heeh. Ya Nggih, Ica. monggo Ndoro. Dandang gula ya niki bawane. Nggih. Mangga. Ya. Aku kok dodoan gak wani aku nyedek. Ya. Ndang. Kene cah. Ndang to. Oh, sek to yo butuh pemanasan lho. Jare mban kok nyentak. Lah iso koyo buta ae malahan.
Ya. Wiwitane Ya. handerek sang peke. Pekek kok pekok Apa? piye? Pekek. Lah ya pekeki Sing krungu pekok ki ya Gus kok. Lah, Pekok iya. ngono ya. pekek. Pekek, hantuku pekok. Priya bagus kang olah budaya. Alon-alon ora sang Arep liyor. leto. Iki anggere ora aku ya Aku- ngene iki ya. Aku suwe ra petuk iki iso. Kangen to? Kangen banget aku. Druwedeg sembarangane. Isare melu dah. Sikir maksudnya. Gigingen lho. Yo ngeres wi. Yo ngeret caci kok yo ngerti ya. Aku sing mari dalang nih. Yes, kang diteruske teruske. Ya. Ya. Sowan menyang kutha gedhe. Iya. Bendara terus kayung yo. Ta. Alon-alon. Alon, Selendang kuning kang saking bukir. Kene tak peluk. Mas Jerman aja cemburu loh, Mas. Dumateng para rawuh Oh. menika piantun putri kados Dewi Ratih ingkang kakung kados celengan. Kok celengan to, Mas? Kok celengan to? Wong yo bagus. Maksudnya iki nek apa-apa ki sampean kan iso nyelengi Nyeleng, swara. nyeleng. Swarane sing apik. Ora apa-apa ya aja mlebu ati ya mlebokno weteng ae. Atimu tok Aku tak nemburi. Bisa tok nomor. Swara kurang permono nek wasesa ngomprong Kok mukok to, Mas? mukokmu kuwi Kowe ngetut ning gorokan wis. Ya angrung-rung. anggrung marang bendera dia sulistya pijer mati ae Ya. pijer ngicangake halis Mas. nggih Kon mang pijer ngunjukake kon ngunjuk nih. iki lho Ya nah pijer ngunjukake. ngunjuk Jenny lho halis. sing- ketoke meri ya padume ra iso to nggur muntiri pitensio alah Mbok muntiri sinden. Iki lho. Ben pereng kabeh. sinden diuter Ya iya. Ya, tipane. Monggo diterusne Mas. Terus terus no sesi demam Dijogeti pisan nggih Mas Victor. iki. Luwe becik paten timbang pisahan.
Lah ngono. Makasih. Ya telaske yuk. Urip ana